Widiwidono ingkang sampun kasengker bilih mantu sepindah menika ngendikanipun para simbah kedah ngawontenaken inggih menika adicara mbubak kawak jarine nek rong bubak urung mekar ngaten ngendikipun. Monggo sakderengipun kawula nyuwun bekah pangestu dumateng panjenenganipun Bapak Slamet dalasan Ibu Sukarni langkung-langkung dumateng kadang besan. Mugi-mugi anggen kawula kinen ngadicarani adicara mbubak manggiya rahayu wilujeng nirbeda nirbaya mboten kirang saking sedaya samukawis. Bismillahirrahmanirrahim. Niat ingsun hambuka resmi-resmining Mbok Dewi Pertimah. Ing riku wonten gendhaga sakembaran kalih cacahipun inggih kasebat gendhaga Kencana kalian gendhaga mulya. Gendhaga Kencana makaten wonten kalih werni cacahipun inggih kasebat Cahya Retna kalian Cahya Seta. Cahya Retna makaten dumadi saking pakartine Ibu Sukarni nalika kala semanten. Lajeng Cahya Seta ingkang dumadi saking pakartine Bapak Slamet ugi nalika kala semanten. Kalih dasa taun ingkang sampun kapengker panjenenganipun Bapak Slamet dalasan Ibu Sukarni nandhang lara branta utawi nandhang lara asmara. Sasampunipun Bapak Slamet dalasan Ibu Sukarni nandhang lara branta nandhang lara asmara, kekalih-kalihipun lajeng mlebet wonten saklebeting tilang rum, mlebu ana sakjroning kamar. Lajeng kekalih-kalihipun antawisipun Bapak Slamet Ibu Sukarni ulah kridaning priya lan wanudya. Nalika semanten panjenenganipun Bapak Slamet Ibu Sukarni ulah kridaning priya lan wanudya hanyarengi sawung kluruk, tegese mbarengi jago kluruk, utawi hanyarengi tumuruning wahyu nungkat gaib, utawi tumuruning wahyu wiji sejati. Sasampunipun kekalih-kalihipun Bapak Slamet dalasan Ibu Sukarni ulah kridaning priya lan wanudya temah Ibu Sukarni handarbeni. Nalika semanten Ibu Sukarni mbobot jabang bayi setunggal wulan ingkang kasebat ngambah alam Eko Kamandanu. Kalih wulan ngambah alam Dwi Pamunggal Jati, tigang wulan ngambah alam Trilokomaya Jati, sekawan wulan Catur Hangga Jati, gangsal wulan Pancaloka Jati, 6 wulan Lasta Dadi. Lajeng 7 wulan ngambah alam Sabda Dadi utawi Sabta Dadi. Mila sok nalika semanten wonten jabang bayi lair 7 sasi temah jati walaya walaya temah jati. Nanging kathah-kathahipun jabang bayi tasih nglajengaken kasutapanipun wonten saklebetipun nggo garbanipun sang ibu jangkep 8 sasi hasta dadi. Lajeng 9 wulan ngambah alam Nawa Candra dasa hari, tegese 9 sasi 10 dina. Jabang bayi menika sampun yuswa, sampun wujud bayi, sampun wancinipun ugi lair saking guwa garbanipun sang ibu. Temah jabang bayi lair brol nalika semanten mijil pawestri. Lajeng si jabang bayi didusi banyu gege bendang gede, yen wis gede lempuk lan lempoyange baru jambang bayi diparingi tetenger. Nalika semanten si jabang bayi dipun paringi tetenger genduk ayu Sri Handayani Tidar. Sakmenika sampun yuswa 2 taun, ugi sampun
dewasa sampun ngakhiri anggenipun mbujang. Sakmenika sampun kawengku wujuding putra Jalu utawi putra priya, putra saking panjenenganipun Bapak Samsito kaliyan Ibu Sri menika ing sesilih Bagus Eri Iswanto. Sampun kalaksanan kala wanci dalu wanti cabuh 8 kirang langkung ijab kabulipun kalian kala wau wanci tabuh sedasa kirang langkung dawuhipun Sri Pinangkanten kalih kanthi manggih rahayu nirbeda nirbaya mboten kirang saking sedaya samukawis. Inggih awit sedaya kawau berkah pangatus saking panjenenganipun para bapak saha beribu samudayanipun. Menika kala wau isen-isenipun Gendaka Kencana. Menika tasih setunggal Bapak Slamet, Ibu Sukarni kalian Bapak Samsito dan Ibu Sri ingkang kasebat Gendaka Mulya. Monggo dipun bikak sareng-sareng kanthi waosan bismillahirrahmanirrahim. Isinipun Gendaka Mulya menika menapa kula dereng mangertosi. Monggo kadang-kadang campur sari disampake Mas. Monggo mori putih menika dipun cepeng sareng-sareng tiyang sekawan mengke dipun buka, mengke pun kula abani nembe dibuka. Bismillahirrahmanirrahim. Ya. Monggo dipun buka. Jebule sini-sini Gendaka Mulya menika kasunyatanipun sangu gesangipun tiyang ing badhe alam bebrayan utawi badhe bebrayan agung. Lah kok ya isine werna-werna nggih. Menika wonten pari kawak, wonten gadung kawak, wi gembili kawak, cipir kawak, jagung kawak, samukawesipun sedaya menika sami kawak ning kula pitados Bapak Ibu nggih. Sak kawak-kawake pari kawak, gadung kawak, wi gembili kawak, cipir kawak, jagung kawak, isih kawak Sri Pinanganten kekalih. Awit menapa kula saged ngendika makaten menika sampun jumbuh kalih kekudanganipun Bapak Slamet kaliyan Ibu Sukarni kalian kadan besan Bapak Samsito kaliyan Ibu Sri, muga-muga Sri Pinanganten kalih nggenipun lelemban gebir wonten sak madyaning bebayan agung anggenipun badhe imah-imah sageta kalih so ing sedaya rubeda sageta gesang ngantos kaken-kaken lan ninen-ninen antut runtut kados dene Mimi lan Mintuna. Mula diwastani kawak. Lah menika wonten toya wening ngendikanipun menika mijilipun saking belik pitu. Nek wonten tanah Mekah Al Mukarramah menika naminipun air Zam-Zam. Nek wonten mriki menika sami-sami menika sedaya menika ciptaanipun Gusti Allah. Awit menika monggo toya menika dipun cicipi sareng-sareng mangke rasanipun kados pundi, napa asin, napa legi utawi manis, napa kecut, napa seger sumiyah, napa pesing kula dereng mangertosi. Monggo sareng-sareng dipun cicipi, monggo dipun unjuk. Bismillahirrahmanirrahim. Kula tak pengen ngerti, kula takoni setunggal-setunggal mengke rasanipun pripun. Dos pundi Bapak Slamet? Manis seger. Ibu Sukarni manis seger, padha ibatis kencan saka njero omah mau nggih. Terus Bapak Samsito pripun? Manis seger. Bu Sri sami seger wae. Lah iki wis mathuk memangnya wis jodoh. Wong papat kok manis seger kabeh iki lha piye coba? Nggih, kula to ya kaya ora trima to rasane iki seneng njero gendaka iki apa iki?
tape. Oh ya, bismillahirrahmanirrahim. Rasane enten kecote, enten pesenge. Dek yo nganggo pesing bareng to. Nggih. Estunipun sedaya kala wau menika namung tembung sanepa Bapak Ibu nggih. Sedaya menika namung ngemutaken dhateng kula lan panjenengan menika sebagai orang tua utawi selaku kula lan panjenengan menika tiyang sepuh menika kedah ngertos sing jenenge tembung sanepa. Nggih. Bapak Slamet kalian Ibu, Bapak Samsito kalian Ibu menika sak menika sampun gadahi putra mantu. Nek biasane ora tau kerokan ngangger sore kok ngajak kerokan iki biasane niku berarti manten niku senek bedane niku. Biasane nyidam utawi lekasan niku tembung sanepa. Lah ngendikanipun Bapak Slamet Ibu kalian Bapak Samsito kalian Ibu menika kok legi nggih. Legi utawi manis. Sak manis-manise Ibu Sukarni kalian Ibu Sri Syekh Manas Ripinah nganten kekalih menika setunggal. Gandeng menika tembung sanepa. Jan-jane nek tembung manis kuwi asine dununge ana ing gula. Gula pasir niku kula dereng lair rasane wis manis. Mugi-mugi kula lan panjenengan sami gesang wonten ing alam bebraya menika monggo nek ngendika sageta sing sarwa manis. Sing tegese enak dirungokne kuping. Wonten jarwa dosok ngomong sing nganggo waton ning aja mung waton ngomong. Wong niku nek ngomonge alus, ngomonge manis wis mesti sugih sedulur. Beda nek wong songol senengane iri, brai, dengki, medhit, nyengit alias pelit. Iki wis mesti mboten gadah dulur. Karo tanggane wis mesti ya ora rukun. Nek wong sing gadah sifat sing kados mekaten menika, engko tanggane tuku TV kene panas, tanggane tuku kulkas kene adem, menika mboten sae Bapak Ibu nggih. Menika sifat-sifat sing kados mekaten menika dipun bucal ingkang tebih-tebih. Terus kok kula wau wonten rasa asin kalian rasa pesing. Nah menika tembung sanepa nek asin iki jan-jane rasane ana ing uyah. Nggih awit Bapak Slamet kalian Bapak Samsito nggenipun nyambut damel direwangi esuk dingge bengi, bengi dinggo esuk, esuk dingge sore, sore dingge esuk supaya cukup kanggo nyukupi kebutuhane saben dintenane. Nek turah ya disimpen ya dicelengi, yen wis dicelengi mlumpuk muga-muga besok kena dingge sangu ana Mekah. Amin Allahumma amin. Nggih. Wong nyambut gawe sregep ki mesti keringetan to, keringet kan asin to Pak Bu. Nggih, nggih. Lah kok wonten pesing. Lah pesing niki ya sing boten perlu diselaki menika jumbuh kalih kekudanganipun Bapak Slamet kaliyan Ibu kalih Bapak Samsito menika. Mugi-mugi putra mantunipun genduk pengantin putri mereka mugi-mugi enggal pikantuk wahyu jodoh kalian wahyu ingkang saged tata jalma. Muga-muga ndang kekalih-kalihipun enggal nampa putu, engko ndang momong putune. Nek wis momong putune banjur kompolan karo putune, mula diwastani pesing. Nggih, sakmenika sampun rampung anggenipun kula kinen ngadicarani acara mbubak kawah. Mugi-mugi Bapak Slamet sakmenika sampun sempurna anggenipun mentas pitulus keng putra inggih menika genduk ayu Sri Handayani Tidar kalian Bagus Sertu Eri Iswanto. Mugi sageta anggenipun gesang alam beberan wonten ing beberan agung sageta manggirahayu nirbeda nirbaya mboten kirang saking sedaya samukawis dadosa keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah Allahumma amin. Sakmenika sampun mekar nggih. Sing diarani mekar niku anak siji dadi loro menika setunggal.
muga-muga ingkang nomor kalih mekar rezekine ya mekar sandang pangane, ben tambah rezekine, ben bisa mlumpuk anggone ngupa jiwa golek rezeki ana Makassar mriki. Nggih. Sakmenika panjenengan kekalih-kalihipun menika sampun mekar, ibaratipun panjenengan menika badhe madeg dadi wong tuwa kepengin nulung, kepengin dadi dukun umpamanipun, kepengin nyuwuk putune, anak putune menika saged. Sampun boten wonten walatipun, sampun boten wonten saru lan sikunipun. Monggo kula suwun tadahamin badhe kawula dongani. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam sakaba sajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma fir lil mu'minin lil mu'minat wal muslimin wal muslimat al-ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un ghairu mujawad. Allahumma ihdina shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Allahumma firli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Allahumma firli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Allahumma selamatan fit dunia Sri Handayani Tidar kalian bagus sertu eri iswanto. Allahumma gfir lana wa inna syafaqunal bil iman wa la tajal bil qulubina inna ladina amanu rabbana innaka ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika masyati masipun wasallam mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ya ummul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin amin ya rabbal alamin. Akhiru kalam wa bi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Srepek. Oh, dan cek para pinisepuh sesepuh sumrambah sagunging para tamu kakung sumawana putri ingkang pantes sinudarsana paripurna menggah adi acara bubaan kanthi lulus raharja nirbeda nirsambikala. Pramila ing mriki adicara ingkang pungkasan inggih menika kirab kasatriyan. Dumateng panjenengan Bapak Agus Supardi kawula suwun nyagaaken nyiapaken dumateng para paraga. Dumateng ugi panjenenganipun Ibu Pangrengga Busana Ibu Juru Paes kawula suwun meratisaken penganten sekalian anggenipun badhe marak ngabyantara mring para pinundi menika adicara kirab kasatriyan. Kanthi kirab kasatriyan samangke pratandha paripurna adicara pahargyan prasaja ri kalangan siang menika. Ingkang salajengipun samangke badhe kalajengaken menggah adicara hiburan sesarengan campur sari ringkas mekar laras mekar laris saking kutha Parepare ingkang dipun pimpin panjenenganipun kadangkul anem Mas Amin Gembleh, alamat Bukit Harapan Tegal Parepare ya. Campur sari murah meriah, bisa utang habis pesta baru dibayar.
Ya juru kamera kami minta untuk ke depan ruang busana pengantin ya, karena kedua mempelai akan menjalani prosesi kirap kasatrian. Monggo Mas. Panjenenganipun Bapak Slamet dalah Ibu Sukarni rumaos bombong mongkok penggalihipun hawit putra kaliyan kalih sampun sembada wisuda. Pramila kawistara saking katebian Bapak Slamet dalah Ibu pindha angudang anak. Supaya sahabat rahayu panis kunis ngangge-ngangge diwotakan buku jejer utangga kangen omah ngarep aja disaponi omah mburi akeh ulane yen duwe karep ndang dilakoni tiba mburi mas kari gelane kerep kanit goreng kopi cikar amit-amit perawan saiki dijiwit-jeri heya heya timun segarane ayo bangun negarane anak sing kemandung terangkiling tambah sisik tega nyawang ora tega nudung nganeka beciane mikul suket dientul-entul numpak becak medun mediun senengku banget ora bisa kumpul krasa penak mas emoh medun omah gede tak sakanane mangandung abang endek tak lakonane janji ati gandeng seliramu rama-rama alhati kok dengan jalurnya cari kapok jaluk maning rama-rama tunggak kayu jati dipanggak kok malah dadi etan soto kulon ya soto paling enak soto iwasati etan bojo kulon ya bojo paling penak bojo saiki dari mana datangnya lita dari sawah turut ke kali
cinta dari mata turun ke hati. Nun inggih para bini sepuh sumrambah sagunging para tamu kakung sumawana putri ingkang bagya mulya. Kirab kasatriyan pratandha paripurnaning adicara pahargyan rikala hangan siang menika pramila saking kula anggenipun maratitesaken menggah titi laksana adicara mbok menawi wonten kirang langkungipun kirang ing reh tata krami dalah subasita kula tansah nyuwun agunging samudra pangaksami. Cekap semanten saking kula akhiru salam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Konjuk dumateng Bapak Simon anggenipun badhe nglajengaken menggah adicara hiburan kawula nuwun. Jackson. Iki kangge miyak sepining swasana. Kula badhe jaos panglipur. Ayo Nduk Eka kene kowe tak plekodo iki. Iki musuh dalam selimut. Apa iya? Rasa macam-macam kekrek lambemu iku. Lah kok arep kekrek kuwi lho. Rumangsane iki. Ora tak kekrek kuwi ya wis suwek lho kowe kuwi. Oh iya iya. Yo cak kiwa kene lho. Oh kiwa, heeh. Masa wong lanang kon nimpah kiwa Ya ora apa-apa. Nimpahe nengen. Nengen. Terus kuwi menak ngono. Ya, Aduh. iki ora kaya-kaya dina iki ya kaya. Apa? Tamune mbludak. Budak sekolor, saka kidul, tan kulon. Ya. Awake dhewe iki mung ndonga wae. Iya. Muga-muga engko mulih langsung nampa amplop. Iya. Kuwi amplope aku sini ya, Pak ya? Nek disangoni. Oh, ora disangoni. Lah mosok ora disangoni. Nek gak ya syukur alhamdulillah ngene wis. Iki lho, Pak ora disangoni kare. Nek gak disangoni kon njaluk jare. Njaluk. Iya. Nagih janji, Mas. Nagih janji. Tiga, Arep nagih janji apa? Oh, kowe ndek janji karo aku mbok tepati kok. Jare kowe. Arep kok nek kalung gedene sak ril sepur kae. Sesuk iki urung nampa amplop sanggone Pak Slamet kok nek wis nampa sesuk tak tukokno. Nah, sombong apa ya, Pak ya? Iya, sombong opo? Apa to? Sombong opo? Sombong opo? Sombong opo? Oh, sombong opo? Sombong opo ki apa sih? Sik aku tak tek. kuwi. Engko sik tak tekok. Piye? Kowe nek sura-sura ngene nek gak nyanyi utawa gak kanggono sambenmu nang omah ki apa? Sambe iku ki oke. Apa, Nduk? Aku sok-sok ya dodol susu. Ya nek susu barang susu. Susu kae lho, susu fresh and flag kae lho. Sik. Kok ya pikirane ki lho ngeres men to kok. Iki ya ngrembug gara-gara susu ki mau. Apem juga. Ayo. Gara-gara susu ki mau. Putuku ki aku kan duwe putu to. Heeh. Ndeladak putuku ki. Pripun? Lah mbake wedok ki ndek iki nang esuk-esuk ki lak goleki kotange. Lho, lah terus disampaikan ngendi? Kotange kan tak sendal kan putil pedhot gantilane to. Iya. Lah disimpen digledhakke nang amben karo mbah wedoke. Lah terus? Lah karo putuku ki dilebokke ngetas. Tas sekolah iki mau. Jare ngakune kuwi saya kemarin disuruh sama ibu suruh bikin pekerjaan tangan suruh mengumpulkan bekas susu jare. Bekas susu. Lagu Oh, berarti ini kotangnya bekas susu ngono. guru ini kan salah to jatahe. Nah nek kaleng susu ini kan Oh, genah. iya, kaleng Lah susu. bekas susu ya masa kotangnya mbake disimpen di nang sekolahan. Yo kurang ajar kuwi. Ayo, akeh janji Mas. Wah, tamune jan ya. Wah, tamune ya, Pak ya. Jan. Wong kondiang iki. Hai.
ayo mlaku-mlaku dasare iki dina minggu eka mesem uga karo guyu amaratan dani siramu seneng aku oh mandek barang ya Pak ya? Mandek. Aku ngladeni wong tua ya kudu sabar. Sabar aku nyatir kok Pak. Nah, mbok sengkane aku menggah-menggah terus modar no. Ngerti aku tenagamu. Ringkeh, aja ngece kowe. Lah piye? Wani apa piye? Sajake nyepeleken. Topel iki tuku apa rapokan? Blonjo sithik wis akeh potongan ayan so emben wis oleh tunjangan tuku gelang gedene ora ukuran nganggo mandek enak keluar terus mutiar kono lambe tak jedil sisan ya aku omong no kowe iki piye to terus iki nanjake apa nduk panenan nanjake panenan ya topel panenan sithik nggo nyaur utang ragat abu kuwi duit utangan atura sithik omong tak nggo gembolan dadi wong wedok mbok aja serakatan anggo mandek lah terusan sirahku mbok duding ngono kuwi saru aku bae sing duding ngene wae timbangane aku mbok telak-telakke ngono kae iki ngadepe kae kudu sabar Mas Gembel iki penyanyi model iki gali terminal ya iya iki ini ra ngati-ngati lawan iki weh lho rumah samu tak silet kowe metu kabeh silete apa gaul iya ayo gilete dilebokne nduk aku iki yo aku yen sampeyan aja ayo mlaku-mlaku dasare iki dina minggu kowe mesem uga karo guyu amaratan dari sliramu tresno aku oh Arep turuti atuh
mandek. Iki kok piye Pak? tuku emas atau gedene sak driji iki lah mas apa gitu Pak? Lah yo Mas yo nang sombong opo mau untuk ngarani kok yo. Bojoku dhewe ra tak gelangi lah kok kowe kok njaluk emas tuh gedene sak driji lho. Lah aku jarene demenanmu piye to? Oh lah iki gadil lah ya. Lho, lah terus piye? Bares kuras kok ngomong malah ngomong bocah iki. Lah yo sepurane nak. Sirku ki demenan ya demenan meneng-menengan ngono lho. Malah diomongne. Dadine yo ngerti. Ya ngerti kabeh ngono. Sisan lah. Heeh. Tobel iki tuku apa rampokan. Wonjo sithik wis akeh potongan. Ben wis ora tunjangan. Atuku gelang gedene ora ukuran. Nganggo mandek. Judulnya kok nganggo mandek terus ya Pak ya? Lah sampeyan padha engkelen ngono terusan. Maksud iki alon-alon ning watone kelakon. Iya. Tak turuti karepmu Kang Mas. Timbang kesusu. Heeh, terus Timbang kesikut. Kesikut. Ya wong kesusu. Iya. Senenganmu kuwi susu. Meneng lho iso. Iya. Tobel panenan sithik nggo nyaur utang. Ragat abok kuwi dhuwit utangan. Ora sithik omong tanggo gembolan. Dadi wong wedok mbok aja serakatan. Lho, terusan ngono kok wombone kuwi lho. Kuwi lho intil-intile ketok. Tokor gak di sekolah kaya ngono iki tak-takane. Iki cangkeme wong tuwa dinggiyak-yakane. Aku malah gak iso gumunan. Cangkem-cangkemku dhewe gene to. Lah kok engko ndak nganu kok nak mlempung apa kuwi lho nyemplung laler wi. Mengombo terus ketok. Ketok indil-indil. Indil-indil iki nggonmu. Lah nggonmu apa, Pak? Wah, aku isin aku ngomong nggon aku dhewe kok. Aduh, wis. Apa? Oh iya, wis krungu aku. Iya. Gak krungu deh, gak krungu sebentar. Ondol-ondol. Jare kon genahke. Tale sapa? Nek digenahke iki sunah lho hukume lho. Indil-indil nggo neka. Ayo. Aku iki yo. Wes marem. Ya. Ayo Mas, gini sangu salin disrepek. Kejo dumateng para tamu kakung saha putri mekaten menggah tata hadicara panggihipun resang temanten sampun purna awit pikantuk berkah pangestunya sami tansah pikantuk wilujeng boten wonten alangan setunggal menapa. Ingkang salajengipun ing mriki
hiburan campursari mekar laris sampun manem bromo wonten ngarsa panjenengan sami wonten sekawan penyanyi sekawan pesinden sampun samekta wonten ngarsa panjenengan sami ingkang saperlu badhe paring lelipur dumateng panjenengan sami sedaya nanging mbok bling samangke kirang marane dumateng panggalih panjenengan sami kula nyuwun agunging samudra ingkang sami inggih awit saking tumut mangayu bagya anggenipun ngintas pitulus dumateng putra-putrinipun Bapak Slamet Ibu Sukarni nggih mugi-mugi Sri penganten dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah Allahumma amin alhamdulillahirabbil alamin nggih kangge paring sambutan ing mriki kula badhe ngaturi jumeneng dumateng MC ingkang sampun misuwur saking pakatuk menika Bapak Mulyadi medal panggilan kula aturaken semoga matur sembah nuwun kunjuk Bapak Simon ing mriki kula badhe ngaturaken atur nderek mangayu bagya kunjuk dumateng Dimas Slamet ing lembe awi maha putra-putrinipun janjane mantene lanang ya cek ponakan sepuntene ndek ben leh rono ngaturi ora kon iring-iring dadi ora mangkat iring-iring gak didaku dulur gitu ya yo jeng Lina dikancani suwe ora tau ketemu yo Mas Gembleh apik apa lali janjine wae sing penak-penak wilujeng rawuh para tamu ingkang saking Jeneponto ugi saking Sumbu Minasa wajan mboten kados yang puniki iki dipoke sarone we ngundang kon Jawa iki nek ra nggone we Pak Tidar wae ngamsi ning Jawa teko kene kon nyaron piye ta lali janjine dados wah saiki yo tambah jos ayo dina minggu sing tak tunggu kowe ngajak nang Tawang Mangu nganti lingsir srengenge ana kene aku nunggu kowe Bengawan Solo SMS rapalesi yen telepon malah papaneti mangkala aku yen kapan selera mesti tak ciwen
liwat dandan kowe ora teko Ribon. kok ora teko to Mulai salah ora tau ketemu. iya dudu rombongane kita Ketinggalan nggih ngoten. yuk Cancane Yuk, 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 yuk. Gelagamu saja nyerigani hatiku jaga kowe kancan karo wanita liya. tasih serangan campur sari wingkes mekar laras di pendukung video syuting Trisno Studio dina minggu sing tak tunggu kowe ngajak neng tawang mangu nganti lingsir srengenge ana kene aku nunggu kowe nyawar solo tak es rambah lesi kowe tak telepon malah bompateni mangkel aku mangkel yen kebedhok pitimu arep tak jiwel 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 lali janjine kandhate alesane aku lagi sapa wae sing ora gelem kadang dandan seliramu ora teko Rodok jarem ya Pak De. ayo Ya. ditutup bareng Bareng. Sakniki iya mboten sesuk. ayo kita bareng Ya. jan-jane kowe ngerti kelakatmu saja nyumbiyani atiku sujana kowe kencan karo wanita liya ya matur sembah nuwun Sembah nuwun sampeyan. kundur Bapak MC malih matur sembah nuwun Dan nggih ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa bebendan dumateng panjenenganipun Bapak Mulyadi ingkang sampun kersa inggih menika dana swanten lewat tembang lali janjine. Kunjuk dumateng para tamu kakung sabutri ingkang micil saking pundi kemawon Bulukumba Bantaeng Jenik Ponto Takalar Sungguh Minasa Dayak Sinjai Bone Sengkang Pinrang sedaya ngaturaken wilujeng rawuh. Oke. Wilujeng lenggah mirunggan ingkang kanthi mardu martikane penggalih sinambing rahapi atur pasugata ingkang sampun samekta wonten ngarsa jenengan sami nanging mbok pilih kirang meranane penggalih mawantu-wantu sanget saking keluarga ageng Bapak Slamet sak keluarga nyun agunging samudra pangap sami. Tasih sesarengan mekar laris saking kutub Pare Indonesia pimpinanipun diapurani Mas Amin Gembleh iya kaya ngono diapurani Mas Amin Gembleh nyatane ya mung kaya ngono ning duweni barang sing ora umum barang maksudnya barang campur sari kok salah paham nggih kene iki awit ndek enjing dereng kula tingali jumeneng penyanyi kula Mas Setu pramila kula badhe nyuwun dumateng Yunita monggo
Sugeng mirsani kiprahipun Mekar Laras sesarengan Yunita Ababil dari kota Pekabata.
Yunita Ababil dari kota Pekabata ingkang sampun kepareng ngaturaken lagu Bugis yang berjudul Balulepa. Ini satu-satunya lagu 20 tahun yang lalu yang selalu digembol oleh Mekar Laras. Jadi seumur campur sari yang berdomisili di Sulawesi Selatan. Iya. Satu-satunya lagu yang selalu digembol Balulepa. Nggih, ing mriki wonten pamundutan saking Haji Wagio saking Kota Dayak nggih menika ngersakaken lagu Jambu Alas. Pundi piyantunipun Bapak Haji Wagio monggo kepareng nyekar piyambak. Oh mriki. Pramila kula nyuwun hubungan kalih sinten nggih? Ika. Sugeng siang, Mbak. Nggih, wilujeng siang. Menika jenengan saking pundi? Kok tanglet meleh toh? Oh iya ndak bing diteko ae, Dek. Ajeng tindak pundi, Mbak? Oh. Pripun to jenengan niku kok? Ajeng tindak. Sing ngajari player-e, Mbak. Nek anu kono ajeng tindak pundi? Iki majeng mriki lho. Kan di video di live streaming. Oh. Aku ki isin. Rupaku ki elek wis tuwek selalu dincengi terus. Oh, tuwek lah malah enak kok. Ning jane sing luwih kebenaran ki sing anu ya nyambut gawe ki lho penak ki sing tukang ngincengi ngene iki. Oh nggih. Roh ngendi-ngendi masalahe. Mboten. Jane kok lah. ngendi-ngendi ya. Pangapunten Pak ketuane streaming ya. Sutresno Video. Nggih, monggo. Nika pamundutanipun nggih menika Jambu Alas saking Bopo Haji Wagio Kota Dayak. Pramila diwakilke kula nggih pun dueti. Pun alali nggih diapura Pak nggih. Browsing dong. Monggo Jambu Alas dada. Pak Simon duwe HP kok gak ana kartune lho. Heeh, memang. Nah, terus ning nganggo piye? Sing ngomongi Eka mesti. Jambu Alas. Kelingan manis asemnya yen kelingan alus bubutane kasih sayangi biar aku rabakal dadi bojone. Sayange anake loro pancen betul nanging aku wis kadung tresno lan kasih rasane ati biar aku ora bakal melu duweni. Gagas wis duwe bojo, ada gula ada semut, urung rondo aja dimut. Sumpane ngebati yen kula sida digawe tekate ngati ora bakal luru ganti.
lakoni jambu alas dek manis rasane manis rasane najan tilas tak enteni rondone sayange putuku loro ora apa-apa kan Mas kowe aku wis kadung tresno ana longso rasane ati pancen kuwi sing tak duweni arek cendol dawet cendol dawet cendol dawet sithik 500-an gak pakai ketan jambu alas kulite ijo sing tiga kaso wis duwe bojo ada guna ada semo urung rondo ojo direbut susune prawan rasane koyo es gedang susune rondo jare koyo metu mongso susune prawan rasane koyo es gedang susune banci ya Allah naudzubillahilahi jambu alas terima Mas rasane legi masa senajan tilas kuwi sing tak enteni sayange putuku loro ora apa-apa Mas aku wis bacut tresno nalongso rasane ati rasane ngati pancen kuwi sing tak duweni tuh wes nyambut gaya ora kaya dina iki lanjenan kok merem mawon ya mataku ora iso melek niku angsal lho Pak MC dong Mas sampun nggih oh weteng nggih majeng mrika lho kok keluarga besar kowe sing maca ae mataku gak roh kok matamu mataku ora roh enek abang-abange keluarga besar lari bung paguyuban marga rukun tembang kangen memori berkasih yang dueti Pak MC Simon oh dari Bone nih tulisannya kok ngene aku jar nggih lah kuwale apa ora iki lha tulisan lari Bone memori berkasih memori berkasih pramila sumangga ingkang badhe labri Bone ora wong kene tapi gak mudeng sing pundi riyen iki tembang kangen sik ditokne tembang kangen sing isor aku ora iso terus terang kok MC kok balekne terus kandhane kok nggih tak adepane dhewe lah omonge jare ngejobe mau ngomel tok ora nyanyi dadine aku ora tau belajar oh siap ayo sing anu ya diap sing duwe campur sari kuwi ta nggih tembang kangen Mas tembang tembang kangen iki sing marahin Dendata iki malah bose ya to ya bose lucu ya heeh sing marahin Dendata iki malah bose nah iya nara dituruti lah malah ra entuk apa-apa aku ora malah rugi aku oh ngono ta aku sing melu mriku iya monggo Mas Amin tembang monggo Mas Amin permintaan dari Lapri tembang kangen dari Lapri Boni duet bersama Pak Ibo
krimis ra wis banyu kang tumetes dadi saksi nggonku nangis wong sing tak tresnani tega ninggalake aku suwung jroning uripku yen ora ana sliramu Oke, selamat mendengarkan keluarga besar dari Lapri Bone. Masuk Pak Iwan. Kembang kangen aku titip sayang tresnaku mring sliramu ora bisa ilang lewat tembang kangen aku titip tresno kepadamu ora bisa ilang Apa lagi, apa pancen serang hati. Aku memaksa setia ngenteni, ngenteni balimu enta marisin esemu. Lewat tembang kangen iki muncul katresnanku. Asik Bro bersama Mekar Laras. Diabadikan video syuting Sutrisno video. Tansah tutut kalbu nosok angkat agawe lara dadaku lewat tembang kangen muga bisa dadi tombo kangen iki pandang uyung ngenoni lali apa pancen wis ora ngerti satenane aku mung tansah setya ngenteni balimu endah manis esemu lewat tembang kangen iku wujud katresnanku. Injih, wah pas tembang kangen kadangku sepuh dugi Mas Pangat ya sesepuh SH Trate dari ujung Pandang Baru Sugeng Rawuh. Monggo Mas Simon alajengaken monggo. Berikut menika Bos memori berkasih enten apa mboten? Ya Mas Ayong. Sakit. Ikin Ayong nyanyi wis bayar aku tak kene separo. Sing penting wani anjelek saka panggung.
Mas Mbone monggo, Mas Lapri. Monggo keluarga dari Lapri, memori berkasih kawula suwun jumeneng. Monggo Mas saking Lapri dulu. Ya. Monggo menika jenengan. Monggo Jeng Lina. Monggo perwakilan saking Lapri monggo. Monggo Mas Nolit dipun wakili saking grup Lapri Memori Berkasih ya. Pundi Mas Nolit? Napa dilewati? Ya nek ra ngono wedokan loro ngadeg kabeh penyanyine wae. Piye, Mbak? Oh, pasrah. Oh, nggih. Pokoknya diayahi wong wedok. Diayahi ya. Oh, alah. Teng. Kowe munggah. Sing ngoplo nyanyi. Permintaan dari kota Lapri diwakili oleh Pak Erara wae. Monggo Pak Erara. Ndang gelis kok. Memori Berkasih. Kowe munggah ngoplo. Pak Erara. Iki saiki agak iruh hayang arep nyanyi aku cah. Wis kelakon tak sawer iki. Nyuda nek ngono kuwi. Pamane 100 dadi 10. Monggo Mas Sayang. Buat yang dari Lapri Bone. Aku coba meminta kasihmu biar menjadi ikatan abadi. Namun apa daya, terlelai janji kita, mungkin takdir yang namun apa daya, terlelai janji kita, mungkin takdir yang meminta. Bermusik kita bersama menyembah ikatan cinta, tak mungkin kasihku hilang. Ku kunci hati untukmu, kumpulkan kenangan indah, simpanlah sendal gurauan. Mungkin kau kerinduan, itulah jadi penawar. sungguh ku terharu dan
ku semakin abaikan putusnya ikatan cinta, mungkin tiada jodoh kita. Menangis hati ini, Ku juga bersimpati, hancurnya harapanku. maafkan sayang, Kasihmu yang berubah, aku pun tak menyangka. itulah alasanmu. Pergilah sayang, biarlah rindu di kejauhan Menemani hati yang gelisah, semoga bertemu jua kebahagiaan. Kembali bersama Makalaris juga Tresna Studio. Juga yang dari Lapri Bone, selamat siang. Bermusim kita bersama, menyampai kata cinta. Tak mungkin kasihku hilang, ku kunci hati untukmu. Hubungkan kenangan indah, simpanlah sendal gurauan. Andainya kau kerinduan, itulah jadi penawar. Sungguh ku terharu dan pilu, kasihku semai kau abaikan. Ikatan Cinta, mungkin tiada jodoh kita. menangis hati ini, Ku juga bersimpati, hancurnya harapanku. maafkan sayang, Kasihmu yang berubah, aku pun tak menyangka. itulah alasanmu. Pergilah sayang, biarlah rindu di kejauhan menemani hati yang gelisah. Semoga bertemu jua kebahagiaan. Ku coba Meminta kasihmu, biar waktu yang indah namamu. Namun apa daya, terlelai janji kita, mungkin hati yang gelisah. namun apa daya, terlelai janji kita, mungkin takdir yang meminta. Baik, terima kasih sudah. Elok tenan lek Simon Ayong. Tulung dekon piring lek 200 lek Ayong kabeh. Iya matur suwun. Saking keluarga besar Lapri Bune, paguyuban Margo Rukun, tembang kangen memori berkasih sampun katur.
kirang langkungipun nyuwun pangapunten. Menika datang malih saking keluarga besar Lapri Bone dari Mbak Mimin. Nika ngersakaken bojo galak kali Kembang Rawe. Menika sinten Mbak ingkang dimaksud, Mbak Ika napa Mbak Eka? Eka saking Pinrang, saking Jawa, saking Jawi Mbak Ika. Monggo. Jadi njaluk sindene Mbak Ika. Ning sinden. Lah sing Ika kene mau diarani sinden, geleme diarani penyonyo. Ngono lho. Oleh deh. No. Terus karepmu ki panggilamu apa? Dokter Andes, Eka, Ledek ngono. Wah wis. Nggih, mangga. Nika katur dumateng Panja. Saking Bone malih mangga Mbak Ika. Bojo galak. Sing nomor loro Kembang Rawe. Lagune bojo galak, Pak. Nggih, bojo galak. Kok pas men yo? Ya iya. Ya Allah, pas banget. Spesial dari Bone. Mbak Mimin, nggih. Lapri Bone. Mimin Bone. Oh, Mbak Mimin. Nggih, Bone. Oh ya, spesial buat Mbak Mimin ya. Sing ayu dhewe putrine. Kamu riko. Nggih. Nggih, monggo. Bojo galak. Mangga Mas Amin. Spesial buat yang bojonya galak semuanya. Seperti bojo saya. Koyong ini duwe bojo ora tau ngepedane, seneng mure omongane seneng kudu tak trimo bojoku pancen galak. Saben dino rasane ra karuan, bojoku sing ra tau perhatian, nanging piye maneh atiku wis kadung tresno, nadan batinku ngampetono jero dodo. Yo wis ben duwe bojo sing galak, yo wis ben sing ngomongane seneng gawe aku suka, nanging aku gak bisa tak tompo, aku tulus sing ati tak trimo, siramu tekan saiki pancen wis dadi jodone, nadyan kahanane koyo ngene. Sungguh keterlaluan bojoku sing saiki dirusi dhewe, aku mesti diseleni amit dolar konco kok ora dioleh senengane luduh dikirani ngeraniane, yen wis karo aku mung bisa menang, tak jelas yo malah mung gawe kowe semaneng, di matamu aku iki ora tau bener, kabeh mbok salahno rumangsa wis payu pinter. Yo wis ben duwe bojo sing galak, yo wis ben sing ngomongane seneng gawe aku susah, nanging aku gak bisa tak tompo, nanti tekan saiki tak trimo, siramu tekan saiki pancen wis dadi jodone, nadyan kahanane koyo ngene. Ibarat bedeli sing wis dadi tempe, kudu tak lakoni yen pancen ngene dalane, abote duwe bojo sing galak, tidak keturutan senengane mencak-mencak, gak usah diketuni pun kudu kuat hati,
tetep cinta senadyan bojoku kalah. Tanya di atas semuanya ya. Wajib Magarare. Sing ngomongane seneng gawe aku susah nanging aku ora bisa tak topo aku tulus sing ati tak trimo siramu tekan saiki pancen wis dadi jodone latihan kahanane koyo ngene yo wis be duwe bojo sing kalah yo wis ngomongane gawe aku susah nanging aku ora bisa tak tompo nganggo tulus sing ati tak trimo siramu tekan saiki pancen wis dadi jodone dadak kahanane koyo ngene. Aduh, sampai terbawa suasana mbaknya. Ya sudah Mbak Mimin. Cek, baik, terima kasih. Pripun Pak? Enggak. Tambah lagi. Sayang 2. Enggak. Dari Mbak siapa? Mbak Sri mau berduet sama saya. Enggak, minta lagu aja. Sayang 2 spesial buat Mbak Sri. Ama enggak Mas? Kalau mantingan Mbak? Mantingan lah, aku mantingan. Oh, tanggane ya Pak. Oh, mandengan ya ampun, namanya kok jogan kula. Saya tak nyelos ya. Nggih. Oke, nyuwun pangapunten saderengipun. Niki ni nuhuni dawuh saking kutha nggone Lapri ugi saking kutha Belopa. Doh kono doh kene tumut donga pamuji anggenipun inggih menika Bapak Etidar kami moho putra putripun. Saderengipun nyuwun pangapunten niki nyelo sekedap kemawon nggih Pak Desimon nggih niki wonten sing duwe bose Konjawa Dewata Musik juga datang. Selamat datang Dewata Musik dan beserta penyanyinya Gawan Kotak ya iki. Dadi nyuwun pangapunten saderengipun saking kutha Takalar Sumbinasa Dayak ndukeni tumut derek donga pamuji mugi-mugi dadosa pasangan ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Pun ngaten mawon saking jenik puntuk ugi nyuwun pangapunten saderengipun Bos di Sera juga datang. Selamat datang. Selamat menyaksikan, selamat menikmati campur sari mekar laras mekar laris pimpinanipun gembleh lah lebo Ki Rama kondange neng Pucang. Oh nggih. Nyuwun pangapunten saderengipun monggo. Siap. Pamundutan dari Mbak Sri lagunya Sayang 2. Perkenalkan Pak, ini pembantunya Pak Dewata Musik. Pembantu nang omah. Pembantu nang omah. Iso bagian nyetrika umbah-umbah. Masa iya? Nggih.
kita akan selalu memadu cinta bunga hatiku sedih hatiku hanya dalam mimpi rindolan wengi foto iki angel di arah kafe wong lama-lama esok manismu kapan ku bertemu sakene ping moto wis marang atiku Bakaras Sutresno biru suti saking BTP sayang dua sampun katur terus menika nglajengaken pamundutan saking Bone nika Kembang Rawe Mas Setu Kembang Rawe mangga Mas nyun tulung apal aku nak karo Mbak Ika apal wis to mboten napa-napa kae ndek bengi kok sambate gak apal lho mengke kula bisiki ya pepen dhewe kono. Oh, pek kula. Aku tangko wae. Oh, nganten. Jenengan kok lomo banget to. Kene aku kabeh. Nah, jan aku krungu suaramu kok jan ngangeni ngono lho. Astagfirullah. Pira tanggapane so tak telepon dhewe. Kula sak awehe, Pak. Ya, gampang. Ayo, Nduk. Kembang Rawe. Kembang saya gatel nika lho, Mas. Ya Allah. Duet Pak. Mboten. Sajake kok ya. Senyume niku ora nguwati.
suwe saya suwe sak jejet nunggu karane kancar ngomong mas aku sayang kowe ceritane wong seneng nunggu sak kali wiwitane jejer sak bentinane saya suwe sak jejer logo sirane banjur ngomong lemes aku sayang kowe kemenangan ngomong hatiku digawe lara kembang melati agawe ora ning ati kembang kecoba agawe atiku bingung kembange mawon tresnaku wis katon buyar mula wong tresno ora ketonggo sembrono ora becik anggone para wanita kembangane rame iku paribasane atine bang rame luwih becik tak tinggali saya suwe sak jejer ketok tangane banjur ngomong mas aku sayang kowe caritane wong seneng tunggal sak bali jejer sak bentinane saya suwe sak jejer ketok tangane banjur ngomong lemes aku sayang kowe kebanten nonggo hatiku digawe lara kembang melati agawe lara ning ati kembang kecoba agawe pikiran bingung kembange mawon tresnaku wis katon buyar mula wong tresno ora ketemu sembrono ora becik anggone para wanita kembangane iku paribasane tini bang rame luwih becik tak tinggali sampun ngatur kembang rame matur sembah nuwun monggo Pak Simon arek nganti ngos-ngosen kan ada sumpah patang lagu berturut-turut lah nggih matur suwun Jeng Eka nggih sampun ngaturaken menggah panuwun teman-teman saking para tamu terutama saking keluarga besar Lapri Bone sampun katur panuwun panjenengan sedaya kirang langgungipun nyuwun pangapunten mugi-mugi dipun tambahi rezeki ingkang kathah rezeki ingkang barokah Allahumma amin kena ngguwah tuku susu gak iku sih nggih ingkang salajengipun para wira pradangga wonten pamundutan saking Karang Taruna. Nah, Karang Taruna 30 jalukane lagu ning ditendang 01. Dadi karek telu sing
kula badhe laksanake menika nomor kalih wegah kelangan. Nyuwun pangapunten dumateng adik-adik Karang Taruna, dados ing mriki ingkang sanggup kula aturaken nggih menika ingkang kalih wegah kelangan. Ingkang sanesipun plastisipun lepas dereng masuk. Pramila semoga dumateng para wira pradangga utawa wira seniwati kepareng ngaturaken menggah panuwunanipun para Karang Taruna padha. Panjalukmu,
jujur aku isih sayang lega kelangan nanging tresno wis kepatri ning jero ati nanging arep piye maneh iki wis kahanan kudu pisahan jalo aku kowe aja nangis merkolong aku mungkin iki wis kinaris dudu panjalukku glungane sliramu apa rasane pangapurane Yeh matur suwun Eka Sanjaya ingkang sampun kepareng ngaturaken nggih menika wegah kelangan nuruti Karang Taruna Muda Mudi Taruna nggih nganti kelalen iki wau wonten pamundutan Mas Amin saking Mas War BTP iki badhe nyekar kiyambak Mas War nyekar kiyambak ini udah bengi wis nggayeng ke Mas Mar mangga nggih pamuritan saking Mas War BTP monggo kula aturi maju. Mas War monggo. Eng jagat kebak
asmara yen kae kanggo aku tresno tanpa bantal tanpa kloso tabote ketaman asmara kudu kae wati wiwit biyen umaka saiki kudu kae kecita wiwit edan nganti jagat rino aku tresnan sajroning ati katan luntur saya merati aku kowe dadi garwa warga leren neng gubuk asmara Bak tulisan warna abang tondo isih prawan jenenge buku asmara biyen kae anak gowanto tresno tanpa bantal tanpa kloso bote ketaman asmara kutuk kae pon wati wiwit biyen umaka saiki kutuk kae cerita wiwit wengi nganti jagat rino katresnan sajroning ati katan luntur saya merati aku kowe dadi garwa merga leren ning gubuk asmara matur sembah nuwun nggih matur suwun Asmar ingkang sampun kepareng dana swanten tentu maring hiburan dumateng para tamu kakung saputri ingkang dumugi saking pundi kemawon saking Sengkang Sidrap anak benua Pangkep Sidrap baru gak pati apal Siwa Bilupa Enrekang Tantruk Tedung niki badhe nyelo setunggal kangge pemuda mriki dan saya mohon Pak Jupri katanya mau menyumbang lagu dan dipersilahkan untuk maju ke depan Pak Jupri itu lagunya Pertemuan. Lagunya Pertemuan Mas.
pertemuan. Karena perpisahan ini telah terobati, kebahagiaan yang hilang ini kembali lagi. Pertemuan yang kuimpikan ini jadi kenyataan. Pertemuan yang kudambakan ternyata bukan hayalan. Sudah penuh dengan kemesraan, cinta yang selama ini masih terpendam, mencari getar cinta dalam senandung. Cukup sekali berpisah, tak ingin lagi merana. Cukup sekali merana. Karena perpisahan ini telah terobati, kebahagiaan yang hilang ini kembali lagi. Pertemuan yang kuimpikan ini jadi kenyataan. Pertemuan yang kudambakan ternyata bukan hayalan. Sudah penuh dengan kemesraan, cinta yang selama ini masih terpendam, mencari di
coba cinta dalam senandung. Tak ingin lagi berpisah, Cukup sekali berpisah. tak ingin lagi merana, Cukup sekali merana. pertemuan yang ku impikan menjadi kenyataan, pertemuan yang ku dambakan ternyata bukan hayalan. Perpisahan ini telah terobati, kebahagiaan yang hilang ini kembali lagi. Pertemuan yang ku impikan ini jadi kenyataan, pertemuan yang ku dambakan ternyata bukan hayalan. Terima kasih. Baik, terima kasih Pak Jupri yang telah sudi menyumbangkan lagunya buat para tamu undangan bersama Mekar Laras pada sore hari ini. Dan selanjutnya monggo Mas Santo. Nggih, kula kadang salah tamu undangan ingkang kula hormati. Ing mriki kula badhe tumut ngregengaken swasana ing siang menika. Awit kadang kula kadang kula anem panjenenganipun Bapak Slamet Ibu Narni menika nembe hami moho putra putrinipun. Mugi-mugi pinanganten kekalih sakmangke ndadosaken keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Ayo diamini bareng-bareng amin Allahumma amin. Inggih para kadang tamu undangan ingkang kula hormati, ing mriki kula badhe tumut nyekar lelagon tembang kangen ayo sing kon Jawa diblekotho wae. Ada-ada kon Jawa kudu ditanjakne tembang kangene. Spesial menika kagem warga Pucang ingkang sampun ngrawuhi undanganipun panjenenganipun Bapak Slamet sekeluarga. Ayo joget kene bareng-bareng. Wong Pucang ben ketok sayuk ngono lho. Sayuk kok mau ngedep botol. Oh ngono. Oh nggih mohon nyuwun pangapunten. Mas Amin, sorry nggih. Ayo jeng diaturne tembang kangene Mas Gembleh. Ayo Cok. Ayo. Sugeng rawuh masih bleh. Sing tak tresnani eko ninggal ake aku sumujo ing atiku yen ora ana cahayu sumiliri angin tansah
swasana ing siang menika. Pancen siramu wis ora krasa lewat tembakangan aku titip sayang tresnamu ring siramu ora bisa ilang apa lagi iki wujud katresnanku. Mantep nggih, Dik? Mantep banget. Alhamdulillah. Nggih, ing mriki kula badhe tumedang regengaken nggih nyuwun pangapunten nggih Bapak MC. Kah sepindah warga Pucang nggih nyuwun atur lewung. Wah, lewung Mas Dik sejek maem. Oh niki Mas Samino saking Pucang ugi nggih. Nyuwun lelagon. Napa niku nggih? Lapri. Napa niku? Niki tiyang kuwi saking Bone niki Mas Samino. Kita arep nyanyi dhewe iki. Ayo Mas diregengake Mas. Mas Samino. Monggo jumeneng. Mas Samino nanti golek ya Mas. Ayo kudu nyanyi dhewe. Ben ketok regeng nggone Mas Slamet. Oh Samino nggih niki, Samino saking Bone. Wong seniman kudu iso nyekel mik, ra iso nyekel mik tak glandang pokoke. Perwakili Mas Sutris, ayo lewonge diperwakili wong Pucang. Ayo perwakilan dari Pucang monggo. Ingkang badhe tumedhang regengaken swasana ing sonten menika, monggo Mas Monggo. Sami nonggolo. Lah nggih niku. Oh, ajeng joget. Oh, Mbak Mimin monggo jumeneng mriki tumedhang regengaken swasana ing siang menika. Piyantun Pucang wonten ing Makassar ampun sah isin-isin langsung kemawon. Kayak Mas Tod, glandang Mas Tod. Monggo Mbak Mimin. Mbak Mimin engko nek joget ning ngarep disawer karo gembleh bose. Pokoke maju iki. Kudu maju. Adoh kene doh kono. Pokoke iki kombone lho Mas iki. Dhewe wae kalah karo mbae-mbae engko tak kon nyanyi kabeh. Ketoke Mbah Tari yo ngantuk kayak Mas Manto. Ayo Mbak diaturne Mbak supados regeng kawontenan ing siang menika. Ayo langsung ke Mbak. Pedal ing sampun. Permintaan dari Mbak Mimin satu hati. Oh, satu hati. Monggo langsung perwakilan dari Bapak Samino ingkang saking Bone. Ketoke kok wedi menila. Ayo tak glandang kok piye? Karo Mas Antok wae. Ketoke karo Mas Antok kendel iki. Satu hati permintaan dari kota. Soalnya aku biasanya mau gelandangi wong ya. Lapri untuk maju ke depan goyang bersama artis biduan dari kota Jawa. Iki ya padha wae awake dhewe Jawa Tengah kono Jawa Timur sing arep nyawer gembleh. Iki kan kancamu sekolah to, ya. Pokoknya reunian kok nang kene gane. Dan juga selamat datang tamu dari jauh yang Jenek Ponto dan juga dari kota Pinrang. Dari kota Sungguh Binasa, semuanya takalar merata dari daerah gua. Pokoknya ciblek ya tak bagi, Mas Heri ya tak bagi, adoh-adoh kot Sungguh Binasa. Iya, ciblek laras. Pimpinannya Mbah Samio. Dan yang mempunyai campur sari Dewata Musik rek dipaksa to bleh, aja dipaksa. Adine ayo Mas Tau, ayo digenteni tanjani nang daerah nggone masih dhewe sing glandang aku Mas Gemblek ketok tak glandang ora gelem kuwi. Ayo Mas Tau, ayo Mas Tau, soale kondange kon Jawi player iki ku kon Jawa lho Mas Anto ngono. Ayo tanjani sedilo. Wis to sedilo wae. Alah ayo bleh ngalah kowe cekel sik bleh serak wektune entak yo. Diaturke satu hati yang kota. Tuwas lek undang-undang ngasih iku playere kon Jawa, penyanyine kon Jawa ngono.
tiba nang kene ora wani tampil. Dengan hormat yang dari Ujung Pandang Baru, merapat juga bersama Mekar Laras tentunya menghibur Anda di kesempatan sore hari ini dalam hiburan Bapak Selamat. Nggih, derek donga pamuji mugi-mugi dados pasangan ingkang sakinah mawaddah warahmah amin Allahumma. Yuk diaturke satu hati permintaan dari Kota Bone Lapri yang punya. Yuk. Sapa nggih Mbak Mimin nang maju. Iya, jo meneng Mbak. Ampun tok. Rono, anake Mbah sapa aku ya selali wong Pucang. Oh Mbah sapa ya? Dan juga selamat datang iya, Mbak, dari Kalista Jolego musik main. Satu hati ya. Ya Mbak kancani ya. Satu hati. Asik, ayo maju. Satu hati. Suci tak ternoda, sedangkan ku tahu dirimu kini milik orang. Percayalah kau kepadaku, itu bukan cintaku, namun karena terpaksa kehendak orang tua. Lama-lama kita rindukan pertemuan ini, walau hidup kita berpisah, hati kita satu. Masih bersama Mekar Laras yang dari Kota Baru menghibur Anda. Selamat happy berbagi. Cuma satu sayangku, hanya kamu, tak mungkin berubah walau di akhir masa. So sweet. Sayangku cuma kamu, sayangku hanya kamu, tak mungkin tergoyang walau sampai hayatku terbalik. Betapa bahagianya kasih, cintaku, sayangku suci kan abadi. Mana-mana mungkin cintaku suci tak ternoda, sedangkan ku tahu dirimu kini milik orang. Percayalah kau kepadaku, itu bukan cintaku, namun karena terpaksa kehendak orang tua. Lama-lama kita rindukan pertemuan ini, walau hidup kita terpisah, hati kita satu. Makanan sudah diserang video sore live streaming. Cintaku cuma satu, sayangku hanya kamu, tak mungkin berubah walau di akhir hayatku. Dangdut banget bang.
Satu hati permintaan dari Kota Ambone Lapri Purna walaupun tidak sempurna. Bersama Mekar Laras tentunya menghibur Anda satu persatu dikasih sing penting penak karo penak yo. Kembali kepada MC, terima kasih. Baik kalau begitu langsung permintaan nyidam pentol, nyidam jemblem banyu langit. Diaturke setunggal boko nyawiji kapurih regeng monggo saking lan raki goyang mriki ya. Nggone dulure dhewe kabeh diaturke nyidam pentol. Oh. Langsung dikasih, Cong. Nyidam pentol. Nggih, wonten lagon nyidam pentol permintaan saking Mbak Mimin ya. Mbak Sulis ya dari Bone. Ayo Mbak Yunita. Nyidam pentol. Wasik. Komunitas Kutang. Ayo Mas Gelendo. Masuk. Pusing bulan. Bedino nyikam karene nyikam. Kudu keturutan. Iki nyikam apa kesempatan. Ngono tuan Mas. Bentakku cilik ilmu. Asik-asik satu dino ku gawe wong turu. Rati wae mengkoko nesu. Asik. Hai. Bojoku sing ayu dhewe. Dhewe gendang ngomong apa sing mbok kepingine. Gendang tak turuti. Sing tak pingini, sing gampang-gampang. Nanging kudu keturutan. Aku pengen pentol sing ono rambute. Aku pengen pentol sing ono ambine. Aku pengen pentol sing ono ambine. Kowe pengen pentol ye. Sing ono androke Mas. Kowe
suwun. Inggih matur suwun nika minangkani pamundhut atur saking sedulur-sedulur saking Bone. Nggih. Sik Mas, iki enek bose campur sari Kalista Pancal Mubal duar. Monggo Mas. Oh jek mangan. Sing dhisik. Oh ciblek. Oh pangat sik. Diwakilke kapi maksude? Wakilke Mas Pangat monggo. Sesepuh SH Terate. Monggo Mas Pangat. Ya pokoknya siji-siji yang penting kebagian. Gitu. Nggih. Kripik edang, kripik telo, kripik edang bagi rata. Nggih ngoten mawon sing genah ngoten iki. Monggo. Sing penting gayeng karo gayeng, makin sore makin seneng. Monggo dilanjut. Bos lagune napa Pak? Tembang kangen. Oh tembang kangennya Bos. Oh kelinci ucul. Bos bose Kalista njaluk kelinci ucul ning diwakilke karo komandane. Yeah, makin sore makin rame, makin sore makin gayeng bersama Mekar Laras. Yuk di mubalke. Nggih matur suwun sanget. Ya itu sampur. Kamu kio kedua mengklaim bisa bahagia, yuk beruntung. Keluarga sakinah, mawaddah warahmah, amin. Desa Margo aku goleki sing tak tresnani monggo lunga mangetan Surabaya terus neng Bali Bandung ora ketemu aku terus neng Jakarta jebul ora ketemu aduh klinciku ojo minta aku terus bali neng Semarang klinciku ono kandang yai la jabulane rusak-rusuk keburu nafsu bekasane muntang mandi rakate akeh aku dhewe kang kepancing nggih nyuwun sewu Mas Sarjono calon legislatif dari Golkar monggo tolong minta bantuannya kepada saudara kita. Aku
terus bali neng Semarang nginciku ono kandang yai terus aja mas lah jebulane sekrusu keburu nafsu kasane montang mancing rakate akeh aku dhewe kang kepating matur suwun sanget Pak MC. Oh nggih. Gonjo dumateng pasukan joget, nggih saderengipun nyuwun pangapunten karana wekdalipun salat asar sampun dumugi pramila campursari kasigeg sawetawis. Sabibaripun nindakaken salat asar mangke dipun lajengaken malih ngantos dumugi pukul 17. Nggih. Wita. Jam 17 wita. Matur suwun.